Para sederek pasamuwan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan patinan gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Kula pendito Yahya Tirtaprawita ngajak kita maca seko serat rum telu ayat 1 tekan 8 kanthi jejer gunane urip becik lan kawaca ayat ingkang kaping 8 Roma telu ayat 8 Lembaga Alkitab Indonesia. po Jawa taun 1984. Apa sebabe kok kita ora kena muni mangkene? Ayo padha nglakoni piala supaya ketara endi sing becik. Pancen ana wong sing ndakwa aku muni mangkono. Gusti bakal ngukum wong mau manut apa mestine. Engkang Rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya amin pros on ngasane Gusti kang setyo tuhu lan adil sapa manungsa kang bisa benerake awake dhewe wong Yahudi sing wis Beniji lan kasengker dadi umate Gusti ing wekasane kataekk awit kang najis ora bisa dadi umat ing keratoning Allah kang Rawo Ing pangadilaning Gusti, kadurakane manungsa iku dadi lan cetane. Lan ora ana sing bisa luput sak mangsa panjenenganing hukum manungsa amarga dosa-dosane. Duso kita kaluputake saka paukumane Gusti Allah mung amarga sih rahmate Gusti kang paring pangapura. Kaselamatan kita amarga saka sih rahmate Gusti kang nebus, lan ngluwari kita saking dosa. Dadi apa gunane ngudi tata urip sing becik? Para pasamuan kabecikan ora bisa kanggo ngluputake kita saka paukumaning Gusti Allah. Amarga manungsa mesthi tetep wae tinemu cidro kaluputan lan dosane. Syukur dene Gusti kersa nimbali kita Supaya ninggal tata urip kang kawengku dening dosa lan kaanyarake ing tata urip anyar minangka titah anyar umat kagungane Gusti kang wis ninggal bebanan ing dosa lan nguti tata urip sing becik. Becik iku ramung mung kanggo awake dhewe nanging uga ing tata urip bebarengan malah tata urip kang lestari. bareng karosak kabehng kang tumitah ing donya iki. Sing becik mung kanggo awake dhewe iku durung mesthi becik. Amarga bisa gawe kapitunan kanggo wong liya. Manggono uga senajan ngasilake badi akeh. Nalika nguruak alam bakale lembalik dadi bencana kayane banjir bandang lan alas sing kobong. lan engarsane sane kang niti priksa batin lan pangangen-angene manungsa. Ngudi urip kang becik iku ateges netepi timbalan lan adeg kamanungsan kang katitahake manut miturut gambar lan pasemone Gusti kang becik. Gunane urip becik iku supaya rahayu, rukun lan netepi kersane Gusti kang wus kasamektake supaya kita lampai. Amin. Tuntunan nann ganggu nyuraos. Apa kang datekake wong ora milih urip sing becik? Apa amarga akeh sing tumindak ora becik lan tetap slamet, wae amarga ora kunangan utawa ora diperkarake ana ing donya ing wanci saiki. Lan apa kang datekne panjenengan milih rib becik Monggo katuran nyuraos lan pantungo Duh Gusti Muki gesang Kaula kepareng tansah milih menopo ingkang say lan becik tumuju marang gesang lan kahaun wontening Gu Yesus Kalon Tetungo amin para sedherek renungan patinan nan lan mugi gusti paring berkah dumateng kita amin